Nyo. Nyo. Ki apa to, Bos? Bos iki lah. Nyo. Ki apa to? Hah? Nyo. Nyo. Ki apa to, Bos? Bos, emang kami anak kecil. Lur, kita tanya-tanya di sini, Lur. Biasa, Lur. Piye, Lur? Neng kene ceritanya motor hilang ngono ya? Nyaman oleh duit motor hilang. Iki episode sing anu, Lur, episode sing ke 20. Iki ya, Lur. Nah, iki nang Rusunawa iki nang adegan ngene iki nang gerbong masuk Pemda. Ya, Lur. Pemda kene kayak wong iki adegan motor hilang. Nah, karena memang kasut roboh, kasut iku ndeleng motor sak nggon-nggon, bahkan kontaknya ora dianu. Ora dicabut lek ngono toh ya. Kasut sut. Ya wong montore nek kontake bos. Motor gawir. Motor gawir ceritane ya kuwi. Ya ngono kuwi lah pokoke iki. Polahe kencet kasut. Iki piye Mas Peri iki sing jarene wong anyar iki piye iki? Wajahe pasangi wajahe. Mas Jair respect. Meyakinkan iki cara-cara nek dikumis. Abang preman. Tapi memang alami lho iki ngenek-ngenek niki ya pendekar iki lho. Iki CS iki. Ora situ kok Andika ya? Andika kan rasa disebut-sebutnya. Turuan. Pecet. Ngantuk. Ceritane teko ngendi? Ceritane goleki motor, Bos. Motor hilang. Dadi ning kene motor ilang ku goleki ning ngendi? Surat, Bang. Iki jago dipalak kae jamin iki. Penampilanmu wis dipalak wong nang kono iki jelas iki. Ora iki kan gara lucu melok, Bos. Lah iki ora iki engko ceritane ngene. Ceritane iki ngono ngamen meneh ora kono Rusunawa iki. Sampeyan meneh, Bos. Kan ketemu dhewe wong iki. Ning kono ra dikai duit. Kono panggara dinei. Tapi kamu mau ngerti motor ning ndi? Dane dhek wong ngenai duit. Ajar apes ngono ya. Kasut tau aku ngetokno ana maca naskah dhisik kuwi kelakon. Wow. Oke, Lur. Selamat berjumpa kembali. Selamat menonton film apa ya lucu, jarane lucu ya piye ya, Lur. Tapi pokoknya ya kunjung aja channel BBC TV dan berikan supportnya, subscribe-nya kepada kami agar kami bahagia dan sentosa ya, Lur. Oke, Lur, sampai berjumpa di Wong Jawa Official.